Jenggalu Mas Bagong. Jenggalu Mas Tange. Wah, dan pripun ngabare lah nggih. Sae? Alhamdulillah bunga pangestu panjenengan. Sehat. Amin. Nggih, sepisan nika pinanggih keren panjenengan Mas Blogger. Nggih. Panjenengan wis nggaring pengalaman ingkang kondang kawula. Wong sasi prei. Hah? Sasi iki sacukup prei kok kondang akeh. Biasane sok derek Mas. Dalam Mas Bayu Haji. Bunga pangestu saged gabung kali kanca-kanca. Nah, nggih. Tanging sambi Boyolali. Nggih, iki kapun kapok. Boten Sing saged panggih malih Mas. nggih mugi laku warga Tanggul. Ha nggih. Boto Wonosari Klaten. Ha nggih. Menika saminan dari Tasukuran. Bersih dusun kira pantes ruwah rasul nika wonten Wulan Sawal. Nggih. Ucapanipun pripun Mas? Nggih kagem warga Tanggul Boto ingkang mawontenaken dalu kalenggahan tasakuran bersih dusun nggih. Ha nggih. Mugi dina-dina panggoda pangrencana dinamika nugroho ingkang agung. Amin. Warga masyarakat pinaringan sehat direnggo yuswa sedayanipun. Amin amin. Dadi acara tahunan tetep berjalan. Amin. Papan manggonane ya wis kepenak. Jembar Browero sae Irite yo akeh. ngirit yo. Lha kon wayange tanpa kajal. Oh, tanpa pelakon aneh. Yo, tanpa panggung iki nek ora Tanggul Boto lakon ngene iki. Lah iki. Kajal